Oke, ketemu maneh dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing dulur-dulur kabeh. Esuk iki kaya biasane aku ana ing pawon ya, dulur. Yo ngene iki kegiatanku. Esuk ngene iki yo nggodhog banyu. Engko nggo ngisi termos ya. Sekarang nggo gawe teh. Engko bar kuwi terus sarapan ke mangkat kerja. Nah iki esok iki mau aku weruh gedang ya. Gedang utawa pisang ning lor omah utawa lor pawon sing biasane tinggu masak ya. Iki kaya weruh gedang mateng ya, dulur. Dadi kaya weruh kuning-kuning gedang kuwi mateng apa iki do disurvei. Ternyata gedang iki mateng ning wit. Nah iki ketok kuning-kuning ya sebelah ngisor iki. Nek sing sebelah dhuwur iki ketutupan godhong kambil utawa ketutupan blarak iki ya lho. Nah sing ketutupan blarak iki ketoke kaya di pangan apa ya, binatang malam utawa buburon. Nah iki aku arep ngisi termos sik. Bar kuwi engko terus gedange ditegor utawa dipanen wae ya. Rembangane engko dientekke kewan ge engko ora kumanan, engko mending ditegor wae ya. Dadi men kumanan sing duwe kadang ya ngono kuwi ya lho, tanduran iki kadang ditilak-tilaki ora mateng-mateng, kadang yo wis mateng dhewe ning wit nganti ora ngerti. Yo walaupun minggur gedang nek mateng rak yo kena nggo buah ya. Iki esok banget ya lor, iki sekitar jam 6 ya, sekitar jam 6. Tadi kabute isih ya lor, kayak putih-putih ya. Nah oke lor, iki wis
dipotong teboke ya gedang iki wis medun. Nah iki ya lur ya, ternyata sing dhuwur dhewe iki separo wis ludes ya, wis ludes. Nah iki ngene iki ya lur, ternyata iki wis le mateng wis sekitar 2 dina apa 3 dina ya. Dadi iki ora kedenangan mergo sing bagian dhuwur iki ketutupan blarak utawa godhong kambil kuwi. Nah iki mau esuk-esuk kok daden geni arep godhog banyu kok weruh kuning-kuning ya gedang iki sing bagian ngisor, tapi sing bagian dhuwur sing separo ludes iki ora ketok. Dadi ming sing bagian ngisor sing ketok. Ternyata wis kedisikan ya, tapi alhamdulillah isih kumanan. Jadi meng sing separo dhuwur dhewe ya sing wis ludes. Oke dulur, tadi iki gedange arep tak aman gesek. Engko men ra totoli pitik. Nek nang ngisor kan di totoli pitik ya, iki tak amanke, tak gandulke. Nah, engkone kira-kira butuh arep mangan ya langsung dipodal ning kene iki ya lho. Dadi tak gantung iki. Kaya biasane kae nek bar panen gedang kuwi meng langsung tak potong kayak langsung tak gantung ning kene iki ya. Ibaratnya engko nek bar mam utawa bar sarapan utawa bar nyantai-nyantai ning lingkungan kene, engko nek pengen mam gedang ya gari medek. Alhamdulillah lur, iso panen ning ngandeng omah ya. Lah kae sing sijine utawa gedang sijine isih makut panen ya kae urung tuwa. Iso nek wis tuwa dipanen meneh.
Nek kae gedang kepok ya lho, gedang kepok ki engko dienggo gawe pisang goreng utawa digodhog ya gedange. Dadi nek gedang kapok ki enake dimasak ya, direbus utawa digawe pisang goreng. Tapi nek sing gedang iki mau kan dipangane iki mateng ya lho, dinteni mateng gak dienggo buah. Oke dulur, dadi ngoten niku nggih videoku dinten iki Kupat Janur Tuwa. Nek kathah lepat nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.